wong wedok kuwi kakean. Apa sing ketok mripate diomong, apa sing krungu kupinge diomong, kuwi wong wedok. Lho mbantah, wong lanang ya enek. Aku ora ngomong umume to, Bu. Wong wedok iki ngono, becek lho becek, cara kene apa jenenge? Nek ngono kuwi, tekan omahe sing duwe gawe mbok disuguh apa ning meja, ya diomong kabeh. Ana suguhan roti ya diomong, roti jamur suguhke wong. Pinggire ana gedang, gedang kempir-kempir ngene. Dikai teh diombe seruput teh orang alor orang idul. Mangane soto lagi sak sendok ya ngomong, iki soto apa yo jarane. Mbok ketok nganteni piye modele nganten wong wedok diomong, sing lanang bagus sing wedok ayu, ya diomong, pantese nganteni serasi, sing lanang bagus sing wedok ayu, pantes. Kok sing lanang ganteng sing wedok elek, ya diomong. Diomong. Nganten lanang iki lho, melek apa ora aku. Merem apa piye? Wong bocah lanang gantenge ngono kok ya gelem ngerabi bekakas kaya ngono kuwi lho. Ngopo bekakas ngono kok diimpuni? Lah engko sing wedok wayu sing lanang elek, ya diomong. Nganten wedok ilmu ngipi apa? Bocah ayune ngono kaya gelem dirabi garangan anyang-anyangen. Apa maneh katik ngantene sing lanang elek sing wedok elek? Ya diomong innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Afdhalu dzikri fa'lamannahu la ilaha illallah. Nganten, nganten sing lanang elek sing wedok elek pisan kuwi sampean peranakane dadi apa? Lho, kiai diundang pengajian iki nek wong wedok diomong kok. Ana kiai diundang pengajian kok tekone ndisiki. Ya diomong, kiai nek ra patek payu yo ngono kuwi. Wong acara urung mulai kok wis teko. Apa tujuane nek ra njaluk mangan? Engko tekone telat ya diomong kaya aku iki, Mang. Kiai jual mahal. Peh laris senengane tekone telat, dadi entenane wong akeh jual mahal. Engko ceramah suwe ya diomong, ceramahe megelno wong ngatokno wong. Kono penak lungguhe kursi empuk karek ngoceh. Ha kene lungguh grogalan, bokong panas sikil gringingen, sing sila sembujung metungkruk mering iwa mering nengen. Ceramah sediluk ya diomong, diundang ngoyo-ngoyo ceramah sediluk kaya pitik nelek cret tinggal mulih. Netek sangutok ngono antrine suwe mbayare larang. Rasa keplok ra lucu. Gue ceramah kakean humor, ya dilono. Kiai apa pelawak, kiai apa dagelan ngaji kok cengengesan. Engko ora dikei humor, ya diomong. Heh, aja eman. Biayai pendidikane anak. Kalunge digedhekno. Klambi ae larang-larang. SPP nunggak terus. Kebangeten sampeyan. Duit sing sampean gawe biayai anak iku dudu duwike sampean. Iku asline duwike anak sampean, cuma ambek Gusti Allah dititipno sampean. Soale anak sampean durung kuat nampa amanah donya, makane dititipno wong tuane. Akeh lho, rezekine wong tua sing katutan rezekine anak. Wong tua ae sing gak sadar. Ayo tak elingno sampean, sampean cek ngerti lek akeh rezekine wong tua sing katutan rezekine anak. Supaya sampean niku gak eman bandani anak. Bu. Saman biyen sik perawan duwe apa iling-ilingen? Ya gak duwe apa-apa. Sembarang barang ya emak njaluk ngene, pak njaluk ngene, ancene sampean gak gablek apa-apa. Bareng sampean rabi terus sampean duwe anak, malah duwe apa-apa. Duwe dompet, nanti-nanti dikempete dompete. Duwe tas, sampean duwe omah. Ana kulkase, ana TV-ne, sampean duwe mobil, duwe sepeda motor. Iki mergo katutan rezekine anak. Saya gak trimo. Ayo bapak-bapak, sampean biyen sik Joko gorong rabi, duwe apa sampean? Yo gak duwe apa-apa. Oh, manuk jarene. Nakal kaya apa? Wong tua gak oleh benci nang anak. Tetep wajib disayang. Ayo, Bu. Aku malah eling omongane wong tua biyen. Anak iku lek sik cilik anakmu. Engko lek wis remaja dewasa dadi kancamu. Tapi lek wis tuwa dadi wong tuamu. Tak pikir-pikir yo iya. Anak iku lek sik cilik
biasa wong wedok anjene seneng sing ngadeg anjene. Begitu aku ngadeg, lah. Paling ambek bojone barang yo ngono. Lek goro ngadeg meneng ae bareng ngadeg, lah. Halo. Rungokno. Anak iku lek sek cilik, anakmu. Lek wis remaja, dewasa dadi kancamu. Engko lek wis tuwa dadi wong tuamu. Ayo coba diangen-angen. Anak iku lek sek cilik, anakmu anjene iya ge ramen-ramen omah ge hiburan, nyenengno. Omah iku lek gak ono arek cilike, gak rame nggih Bu nggih. Wis pokoke nek anak sek cilik iki anak temen wis gak ono eleke apik tok. Gawe hiburan dikutang-kutang. Ba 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 ba. Tak kintung kintang kintung, tak kintung kintang kintung. Dimban-ban dingene. Anak mama. Anak ganteng, anak ganteng. Wadah anak jemburis ireng nang korengen. Nak ganteng, anak ganteng. Wis gak ono eleke. Lha mangan iki lho karo mangku anak, sik oleh rong sendok. Mari ngono anake prokotok-tokotok, prokotok-tokotok. Guyu kok ibuke. Pinter rek anake, ngerti ibuke, Mam, ditambahi vitamin. Mangkel yo wis panitia ae kok. Aku gak diundang neh ndok kene yo gelek nggon liyane. Bengong liyane sik akeh kok. Cek e. Apane aja nyalahno ketua tok. Wong sing wedok bagian konsumsi yo padha ae. Wayahe ta aku teko, monggo yai daharien, monggo ba daharien nang ngono. Emoh. Lah. Lah wong ceramah kate dikongkon ngemplok panganan ngono. Malah yo gak tepak blas. Mosok ceramah kate dikongkon ambe ngene. Ndah nio netizen. Oh, nek dokene syutingane ndani apike, terus komentare jamaah, abah celutak. Ono ceramah kok karo mbadok. Sing wedok konsumsi yo setel padha wae. Ngono kuwi alasane apa? Bah kula niki bagian dapur, bagian konsumsi, bagian dapur, bagian konsumsi, nyuwun selfie, nyuwun foto. Gak ditawani gak apa. Iki lho wong Jawa wis do ilang jawane. Ulangane wong sepuh mbiyen iki apa? Lek duwe tamu dikongkon gopo, longgo, sogo. Wong biyen nak ngono, saiki enggak. Kadang tamu iku kesel. Foto yo foto, tapi minimal yo kek ana ngombe dhisik. Tamune iku comboren dhisik ngono. Tadi loloh-loloh apa ngono lho. Oleh wis seger baru, rata-rata enggak wong-wong enggak pengertian blas. Durung longgoh ngono wis nyuwun sewu nggih nyuwun barokah foto. Enggak sehat kok wong-wong iki. Yo krungu ta, kesehatan niku penting. Foto yo foto aku ngerti kalau dirimu ku pengen foto, tapi yo lihat kondisi dulu dong. Durung apa-apa wis dijak foto. Enggak beres ngono iku. Oleh wis situasine tenang nyaman, terus maneh sing paling gak nyenengno iku. Wayah mangan dipoto. Disoting sisan koplak iku. Siji gak iso entek akeh. Loro yo welek. Elek-eleke wong dipoto iku tepak mangap. Makane kula niku paling gak seneng aku. Wayah mangan nang dipoto di syuting, tak obrak temen, minggat tau. Enggak enak-enak wong. Ayo, yo titenono engko iku. Apa nek aku mangan mbok foto tak banting HP-mu. HP murah ae kok. Gregeten aku.